Sopo Condro Sasi Nabi Sosotoro bumi budo Jawata ingkang waskita
kasiban jubo. Joget gong. Montor wetan anggendanu kilen kilen pinayungan astogonggo wirondanu asto tangan gonggo banyu wirapapan danu disipun tulis wonten petaken sepupun dipapan soho tulis sewenek wonten ngematani sepuh wapan sewenek wonten ngematani sepuh tulis menawi dalang matani papan soho tulis tanpa beda ujaripun porwinasis dalang menika ngudal piwulang awin dalang menika karana nggelarake surau sing wedo
setunggal wedo parmo yuga kal wedo pustaka raja tiga wedo purwa kondo sekawan wedo mahabharata. Wedo sekawan ini musuh rawas ana tara kadata sawala padha jayanya maga batanga ana tara kadun sisi wetan dhata sawala kidul padha jayanya kilen ler maga batanga purwaning satya swaton kandha budha purwaka kandha marang caritane budha marang asale purwaka marang kawitane Pramilor samangke winatanan perang budi kang tetelo karya tilasing tabet ingkang ngawujud gambar ingkang rineka jalma yiku kang winatanan wayang. Wayang minangka pralampita wewaling gesang sarta gegambaraning pakar tening manusa. Iku pakarti sae saha pakarti awon. Wayang kawinipun ringgit dipun karipta miring karo dipun anggit. Anggitanipun para pujangga langkung duk ingune kalbet Kanjeng Sunan Kali. Kanjeng Sunan Kali Jogo. Gumelaring jagat raya wonten jaman ageng tigang perkawis tunggal. Jaman Tirta Yuga kali jaman Dwapara tiga jaman Sengara. Senajan jagating menuju gitigang perkawis tunggal Guru Luka. Kalih Endra Luka tiga Jana Luka. Jaman tiga mung sajuga ingkang minangka pepaton yaiku jaman Tirta Yuga. Winadanan jaman Tirta Yuga wijagat ingkang gumelat asing awang wuwung. Datan wonten tetahan dengar foto amin wonten bawarnen catur warno yiku Surya Candra Kartika Mewah Bawon sinek kang muring kondo gentos ingkang cinokro bowo hanegik negari pundi topol diko kengkinan yo dadu bebukaning carios ingkang ngenaryo dadu bebukan taryos nggih ing negari Sengkapura. Negari Sengkapura. Sinten ingkang ngertos sareng adil? Negari Sengkapura. Kalebet Narendra Muda. Jejuluk Prabu Sasra Windu. Nuduhar pati cemengan sang Prabu Sasra Windu miyosin wakon gaman kurti gading dampar kentono ngagem lelemek babut tina dan ingang binatik melorot no sinebaran tarik gondemi dalusat jebatan kasturi kenyebutan lar badak kanan kering kongas gandanipun Sang Prabu Sasra Windu lenggah menika si gading dampar kencana palengganing Rendra. Dina sekmandra mindha Bathara Kala ingkang medhak saking kahyangan. Awit Narendra Sengkapura titahing dewa ingkang pepes diyu. Slira gengaluhur godhek wok simbar dodho ndruk purut pakulitane. Busana gumebyar sarwedi saropeni boten mokal awit Prabu Sasra Windu Narendra ingkang sugih donya brana sugih bondo bandu sentana kamentar sang Prabu Sasra Windu Narendra Digdaya Sekti Mahambara Pasuryan Bengis
Netro mentel kados siwarso mangan tolwendo gumbolo nguler geni ngagem kula kanigara pinudha Mas Binating Kumolorna ngagem jamang Mas Sungsung limo kinancingan Garuda Mungkur ngagem sumping Mas Genepeng ginubah suring pati sinonggoremo kang gimbal den aduladul den udaludal mijil midangan kel lawan tengen kulamperan kang srah ing Bantala tinon saking mandura mindo alas gung liwang liwung kawitara sang prabu sasra windu ratu kang semengah pengawak brojo watakipun adigang adiku ngadiguna adigang watake kidang ngedirake banter payune ngedirake adoh lempate adiku watake gajah Prabu Sasra Windu ngedirake kagungan daya kekiatan kalmun cinondro tenaganipun Prabu Sasra Windu 40 gajah adiguna wataking ula ngediraken mandi upase kami terus sang Prabu ndarbi watak tandolo budi ngang nasar kalau mencintai ndro seliru tante daspring tapak paluning pande sisani grindo tante daspring burjo lungit tinatah mendat jinoro mentar ketaman gotri mboten tedas ketaman pelor mboten tedas ketaman peluru tembleng amunisi mboten tedas mimis meriem mboten tedas makatan kalau wau mungguh wertane mbuh nyatane ngantos daung sang Prabu pinak lenggah wonten kosi gading dampar kencana dereng kepareng babar pangendika kang kami jeling lesan pasuryan abit mbranang lir kembang warawari bang kami terus sang Prabu lagyo ngangken deduko ingkang dereng ngantos kebabaring lesan sinten to ingkang sebo wonten ngabiyantara jengluk sebo lungga tumungkur malih kelu jajakon jemko nyuwing bumi bedanane merongko dalem patih widado putus pilih wajib panggulih projo ugi titaking diwu kang pepes diwu kelajuking condro pasurian mindo singo barong netrolit baskor kembar grono kaya cantuking baito tutuk mindol ngiguo ugi titaking diwu kang pepes diwu nami digyo surati moyo sinambung pisepin abdi kinasih kilurah togok tejo mantri kilurah sorwito pasapakan mambak-mambak blabar lesang udara surut ketinggal jejelape pituk dengkul tumpang rongko blabar demikit tepiening panurakan parandene pasapakan sepi mboten wonten sentol yang kami wantun kum pecit ingkang kepiring sementening satu galak pambaunging sardula panggemboring singa barong panggempreting dipanggo satu galakan sambil tinancangan wonten tepi alun-alun
Kraton Sengkapura. Sini gegang nguring kondo. Boten dangu Sang Prabu kepareng babar sabdo pangdika kami jiling lesan. Gong! Maju, prene gong! Prene gong! Mungkin keren. Bingung, kok bingung? Boten kado padatan beda wingi-wingi kala saiki. Oh iki. Bentenipun apa? Sasi-sasi kang kepungkur. Pandhari sun ki tansah riya seneng. Siji setengah sasi. Aku tansah mingit-mingit pamikirku. Mulane aku miyos sing paseban, aku mau joget. Wong joget kuwi ora wong bunga. Atiku ora bunga kok. Mulane aku dawuh kowe. Dadi sesulitku kanggo tontonan joget ning paseban. Oh nggih, nggih. Ngerti? Mertos. Tenno sabtoro yoga, sarwito, nggih, nyatakan dawuh senuwun.